Mickey, look at wah kepro watu dasmu. Si. Sinuwun mandura to. Sinuwun mandura mbok didelokke omongane. Kusiko. Iki kowe opo piye? Aku yo ora paham. Ora paham piye? Aku iki meng donga ta to. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi kaya gempae terus aku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije. Uije ora. Jenggan Dewa Batara. Ya jagat Pramudita. Pedro. Ayo tante. Ya. I wonten dawuh sinuwun. Iya. Pedro aku golek no obat kuat. Lho. Songgonan dingin nenggolo. Ya. Pusaka kok apem. Jagat Dewa Batara jagat Pangestu Ngara kok Prabu. Piye? Dereng ngantos pun manggen kula nampi sedha pangandika paduka. Menika kados dene suwanipun Panakawan Petruk kalian Panakawan Bagong. Lho la iya. Lah iki nek apa Petruk sore-sore suwan ana negara Durawati iki pigatine apa Kresna? Timbalana. Nadan dikaya ngapa Petruk iki abdi Durawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Timbalana apa pigatine? Mbok menawa ana perlu bakal diaturake marang sira ya Prabu Kresna. Koko Prabu lenggah prayogi ya. Petruk padha kanthi harjo sak prantamu ning negara Durawati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene iki lho duni dumawahing lawang towang sinuwun linepatno ing tulak manu. Nah wonten lepatan ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kirang ing tata krami kirang ing unggah ungguh. Kula nyuwun pangapunten dhengatanipun kula menika namung batur. Yoyo Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkep ing pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa, pangestuku tampan ana kula pun dinggo jimat. Dayan ana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki. Wagi ditimbali yai Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng bae. Agi ngono e ngrasake mambu bakmi. Bagong kira beda ro gane dhewe ya, Tru. Ngomah kae ambune mung telek wae. Kene iki kraton ya ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo gane dhewe. Mene piyai luhur karo kere-kere ya awake dhewe wis ora bakal padha. Heeh, timbali sinuwun Kresna. Heeh. Heeh. Bagong dalem padha kanthi rajo sak praptamu. Tan sampi nanging kami dadan ning sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkep ing pangabekti kula kunjuk sinuwun. Nyuyu Bagong dak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggun mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Petruk kantong bolong ke dorar jasa praptamu sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk den yo tak tampa pangestuku tampan ana kula pun dinggo jimat paripe Panakawan Bagong dorar jasa praptamu mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun yo tak tampa pangestuku tampan ana nun nggih sanget anggen kawon ndadosaken jimat paripe wah kemos kami sosolan lambene ra Petruk kantong bolong ke dorar jasa praptamu pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih Den. Yo Petruk tak tampa prayogakno. Nun nggih Bagong. Nun. Padha kanthi raja sak praptamu. Pinayungane kawidadan ring sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Yo Bagong tak tampa pangestu tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripen dayane ning kasantosan. Petruk ora harjo Petruk. Ndara Pati Dawa. Yo. Wilujeng Den bekti kula kunjung nggih Ndara. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih Bagong Padharjo Bagong. Ndara Udawa. Yo.
Wilujeng Den. Iya Bagong, suwi ra ning gonaku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing milunggan kula tak nyelake nggih. Iya, iya. Pun panen napa? Wis. Napa? Tilo. Wah, cocok kuwi dibakar kari gagange. Terus maksudnya kalau kan ngerokoti gagang rasa nesu iya lah dipun sekejakan gak ntar-ntar lu kuali gitu di sekejaki bang gak sampun bantan kirang prayogi Petro dalem eneng opo suan tanpa tinimbalan gawi kaget ono wigati opo Petro sepisan kula ngaturaken tebah siti sekul binung teling ngron klopo apuren ta mbok bilih wonten repat kula nggih kula mun jatur sopatuku sanata ora dadi ngopo-opo ana kawan matur suwun dungkap angka kalih kula menika dipun utus dening Bapak Semar mboten saking pikajengan kula piyambak tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten ning pancen kula sowan dhateng negari Durawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya bapakmu ya gene bapakmu kena apa kok utusan sira pono kawan suwan ning Projek Durawati ngeten sini karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa tegese piye Petro saniki bapakne anu Bapak Semar niku anake ora ming telu lho anake bapakmu ora ming telu nggih pira papat lho apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh mboten mboten lah kepiye bapak niku gadah putra angkat duwe anak angkat nggih ha critane ngeten nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib lho tenan kok iki madhot cengengesan ora padahal Semar iki ora salat kok Semar iki salat limang wektu malah ini bapak ini wajeng sholat maghrib nuju teng musola musola ini ora kidul kula ini umay bapak ini ora tau digoni iya Petro aku wis tau tate tekan kono langge nah dumadaan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musola niku pun nonton bocah sing lagi lungguan teng riku teng jero musola bocah enom bagus mboten kaya anake bapak kula kali gareng kali bakon niku mboten beda. Wah niki sasat dewane asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do mundhae kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa, liang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasok le mlaku terus ngiyup teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak disekseki karo tangga teparo pun dundangi tangga teparo gendurunan barak bapak gendurunan tasakuran lare niku diparingi nasmo Bambang Senet Bambang Senet nggih apa yo arep melu goro-goro mboten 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 melu niku wong piyaine we bagus kok ora iso lucu ora iso niku panjenengan nek preso putrane Ndara Janaka Ndara Irawan persis plek niku tenang aku lho ning karo Bagong nganti meri kok kampung niku ora ana sing percaya masa iki anake Semar kakane Bandang Sisi Bagong karo rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak ngoten niku lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten pitung dina niki bocah niku kaya wong lara bocah niku kaya masuk angin ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal ora tau resik ngomah entene ming teng kamar tidur tapi teng patenggan bapak bingung duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula ali bareng kali bakon kaya di anak tirikan sing dilelo-lelo ming sik Senet apa-apa njaluk apa-apa dituruti pengen apa-apa dituruti ning kula ora apa-apa ora masalah wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet mbok menawa bocah niku iso mikul dhuwur mendem jero karo Bapak Semar bener Petruk nggih lah terus ditanting karo bapak net nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu aku ki wis tuwa bapakmu Semar ki wis tuwa nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa
kowe kepengin apa lan kowe duwe kegayuhan apa iki kok nek bapakmu nganti lara mongko kembange wong lara iki mati nek nganti bapakmu mati mongko kowe rumo omah kowe getun nang kene gregah bocah niku tangi si Bambang Snet mau nggih terus ngendika anu matur ngenten iki nggih niku Pak lah bapak saya bingung nggih niku niku apa bapak niku carane bodho niku asline bodho iya ning pancen didaya ning bodho iya bapak niku pancen didaya ning goblok iya ora apa-apa Petruk nggih bingung niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe nek bapak sedo kula dereng omah-omah mula niku kula pikir Pak kula pengen omah-omah wah bapak senenge ra jamak-jamak nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok Snet muni dereng lho lah piye kula niku namung ngimpi Pak ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Lara Temon putranipun Sinuwun Dorowati wis bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Dorowati bapak niku terus ngombe puyer patang emplek ha bingung lho awak mengkere arep gayo anak ratu cobi padha karo cecak nguntak cagak cebol gayo wulan mutung itung lintang nang kelakone jepak wurunge ing atase ping anak Semar kok arep gayo putri Dorowati tur kula ya kaget mulo kula terus matur karo bapak sik Pak mengko gek Cenet ki ming tom-tomen mergo sak ngertiku putri Dorowati kuwi wis winengku garwa kabeh Ndarasti sendiri wis diwengku Ndara Abimanyu putra panjenengan Wrontowati diwengku Raden Petruk Kanthonggolong dua pure kaya ngene kok Raden Petruk Kanthonggolong ora ha sa ularane kula niku arep dianggep abdi kula niku mantu sampeyan nggih mboten iya tak akoni lha nggih ngoten niku lah kula ajeng nyuwun priksa napa sinuwun kusuma niku kagungan putra ingkang nami Endang anu seneng Endang Lara Temon Petro dalem aku kuwi yang duwe putra angkat lho iya dadi angkat junjung to iki putra angkat iya Petro napa leres asmane Endang Lara Temon iya asmane Endang Lara Temon jenenge Endang Lara Temon lek kowe entuk ya ning sanggar pamelengan weh engko gek janjian Kangseng karo Semar ora Petro ora iki pancen kanugrahan ing Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Snet kepengin dhaup karo Endang Lara Temon bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko sutuke mawon boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Lara Temon. Mila kula ngebon-bonen jangan jejawah sonten. Jejawah sonten menika tegesipun grimis, grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Lara Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodhoaken kaliyan pun Bambang Snet. Nek kepareng matur nuwun sangetan Bapak Pindang niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan ngoten kok. Heeh. Nggawa apa kowe mau? Tosa. Mantan putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami sinuwun menika nggadahi rubo, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kaku kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis. Waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni. Tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek nek perkara sampeyan niku terus duwe kepinginan Petro, anakku wene ana asok tukon duit semanten 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Kang? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng kok. Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk yo dalu patine gareng ora aja mesake kakange kok kaya sengit aku suwe-suwe nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe ya wis men to iya pet nggih Petro dalem ning aku bingung lho sebabe ngerti yo
sadurunge kowe sowan iki mau Koko Prabu Mandura ya ora wa. Nggih kula ngertos Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung? Mergo Sinuwun Mandura uga diutus dening Yai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kene apa? Nanjike anakku endang lara temen bakal diboyong pidhawuh karo Lesmana Mandra Kumara Petruk. Endang lara temen didhawuhi Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya, Petruk. Wo, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep ngopo ta? Boyong Endang Lara Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Lara Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngopo rene? Didhawuhi nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Lara Temon. Heeh, heh. Awi gatine dhawuhi Ndara Lesmana. Nek Ngastina, heeh. Kapan kowe? Gong, heh. Awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Lara Temon. Sebab. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura arep mboyong Endang Lara Temon dhateng Lesmana Mandra Kumara. Terus, ha iki awak dhewe kalah, kok kalah dhisik. Ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku kok matur mesti rame. Ngene mundure. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku mau ngomong tok, aku MC e. Wo. Pranata cara e padake. Pranata cara. Lah kuwi ora gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum, Bang. Iya pranata cara bareng tok. Saut ya ngopo? Kemarang matur Sinuwan. Sinuwun. Nuwun sewu, kula nglajengaken rembakipun Petruk. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Lara Temon bakal didhawuh eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke, oke. Neng ngeten sinu. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok, anak esok iso gawe marem wong tuwa. Mergo tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swargane wong tuwa. Iya, Bagong. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning ngonso nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis sanguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih. Terus aniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan Endang Lara Temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cethek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lelengser niku sesuk katondo ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa, Kang? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok Wuda ora? Isis e, isis isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa durung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho, kula rak takon. Tur. Iya, piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning ngene iki napa? Lesmana alias kurang saon. Loh, kurang saon peko-peko kencir.
Saman tau bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar. Nek ora Resmono ora bakal kelakon. Ha niku mergane Resmono niku rada selip ngoten. Nek sampean ngrabekke putra panjenengan karo Raden Resmono niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampean wonten jurange kesangsaran. Ayo. Upama mengko kelakon dawuh karo Ndara Lesmana, bapakne kencil, ibune ayu, anak-anak mesti ya beda. Wes, sampean sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning peko. Jawi kula, kula tak nyuwun besa, napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngono niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Neng nuwun sewu, wong ajeng rabeke anakku dicincingi bobote mantumu dhisik. Manten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kula warga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adik kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip ngenten Karang Kadempel, arepa dudu bumi wutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngaten, dadi sale iki dodokane engko sithik. Ha ngopo? Angger dadok dak kudu arep omong wae aku. Iya. Niku kula tri menggale, ora sak penake dhewe. Ngaten. Apa Bambang Srek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro. Ngoten. Niku bakale mulya uripe mergo ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula. Wong urip alam padange mboten kok kegurukan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmatane lair tumrap kula. Ning kanikmatane batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku mermisah. Iso nggayuh kanikmatane lair ning ora iso kedunungan kanikmatane batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmatane batin, kanikmatane lair mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru. Heeh. Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Ha wis kebaca ta iki? Aku iki tengok nang kene kok ora weruh lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina ya malah Resmono rada petuk, Resmono rada kentir. Yen nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karemu lah ora mau ora sampe melu-melu tanggunge, ora usah cerewet kowe. Iya. Ngaten, mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dawuh kali Endang Loro Temon kali Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan kula ora arep mregoni nek sampeyan tresna kali Bapak Semar sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar berarti sampeyan isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampean ora iso maringake dalan terus dateng Bapak Semar, didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek. Niku ateges sampean nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani ra ketang mintak batin Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah. Niku fatal tumrap kula. Awes. Pocokan. Semane jajalan sukertane bawane iblis lanak. Wah, menungso ora tatanan. Tampet-empet kok saya ora kuat rasane Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, mingantase Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok muman-muman karo Nata Ngandura Prabu Baladewa. Kowe ngunake ento Lesmana kuwi wong edan, Lesmana kuwi wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kapokmu kapan kowe? Oke, oke, ora sampe melu-melu kowe. Iya. Tandangane dhewe. Aku labur adikku ya toi pati kok, Tru. Ora usah semelang nek dunaunake ngene aku wis kulino aku ki. Ana wong nagih utange tak unak-unake sik. Mopo kok nagih? Aku sing utang wis santai kok. Kok wedi ora. Rumangsane Bagong. Ponohan Bagong. Wonten dawuh.
aku tak ning jopo ya. Ning jopo ana, minggat sisan kana. Ora wedi aku nek mijeng kowe. Tinggalan kowe, tinggalan. Rumah sane ditesik nggo aku kok. Oh iya, Dok. Ana aja mulih sik kana. Gumeh dong kowe kendaraan dhewe mulih sik kana. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Lali. Wis mau ora tak pikir nek mau. Kowe mung nek Kresmana apa? Piye? Rada edan. Kresmana iki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo ta? Nek ana piyayine ngono kang nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkar kok. Wong kana ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina, panjang kepara nyata. Gedewa Bathara. Hei, Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusane wong Ngastina, panjang tak sengaja wae arep ngopo? Merko nek ora tak kaya ngeneke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang loro temen diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta-gonta saka manek kira-kira ana sing barengi rembug. Oh, mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho. Nah sampean jajar karo Bagong. Oke, oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, jane kita takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bapak apa? Lho wis mana? Kendir ora? Lho. Lho arep kendir kene iki anak ratu. Alah, ora tak dadamu anak ratu anak wong anggere kendir ya kendir ngono wis beres to. Wong nyatane ya kendir kok sampean geger. Terus sampean iku mbok kudune metung diutus karo Prabu Duryudana kon lamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial ora tau entuk kanugrahan ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Prantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam Wirasida. Terus kebaca dijiwiti bokonge barang. Cetak. Mulane kok iso tuku mie ayam, ayam awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng ro bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Niko anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadyan aku kewirangan nang aku duwe kewajibanku disambaya ngendang loro temen. Mula sampean ketim palangi Baladewa. Rame ra ora entas malam-malam bakal tak butung. Oke, oke. Monggo dadi palangku kowe. Wis saiki bali yo. Bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon rapekke wong Karang Pradesan. Bambang Sret iki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semar angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek pripate kon ngilo karo jengle bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo jengle. Heng. Mangjat kurdo serumah bangga. Dia enggak tak suluk bareng. Men serem kok. Oh, lu ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengele, cengelmu kuwi. Bapak kae wong tuwa lho. Kowe ora sampean ae ngunek-unekke bapak. Awak gue bapak dunek-unekke ki rasaku ora trimo tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengleng? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa jenengmu? Bol dhewe arep dundang sapa nek ora bol?
jijiki. Koko Prabu sampun mangke malam ndak boten kajen. Menoh, menoh. Ora, lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelikke karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Dedaya. Ning mergo kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku nang sawah, kowe iki tandur nang sawah, awakmu gupalen ndodowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa, nyoblos Baladewa. Kowe janji are ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Nanti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sring sring. Kowe nek ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra? Ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayaran. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene taun nek. Taun nek wong kere, wong didibal. Sadar diri Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modal. Bondo donya ora tekan modal. Kowe karo aku ki nang ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni apa? Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wes sing ngene. Rasaku kan gunung kampung kuno. Aku wegah rembukan karo menungso dapur kaya kowe. Aku yo wegah rembukan menungso dapur kaya aku. Weh, kaya kowe. Nah, iku wale. Tak gawe sayembara. Oke, oke, siap, siap. Aja kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa weh? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadetene ning Baladewa? Wenang, boyo ngendang loro temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso mungkuli kadidaning di Baladewa menang boyo kendang karo temon. Ayo sempalan pundake kiwa tengen Baladewa. Asorno Baladewa yang perlu bandaneng tangane kerincungan sikile. Ayo boyongan kendang karo temon. Oke metu Jawa ora ketitawang kene berkare pati-pati. Dan rak ora ana ta iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku main gondelan cagake. Nenek iki kae. Tanganku anu rangkul cagak teksiut langsung bali rene iki. Lho lah ngopo kok bali meneh? Wah, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng ya dirasani. Aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Barbudi bawa Laksana. Liloing Brana. Ikhlas sing picis. Picis. Tegese piye? Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Ngene aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh. Bagong kan ngurung tak sangoni ngono. Ayo, ana. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Mau aku. Nek sangoni nek. Lho. Kuwi jenenge njalo. Oh, ya dikalang-kalang tak ngekeki. Nyonya. Ada ngono, mungkin perang niku ngelak. Iya. Ada orang nasi nggak tuku apa atau apa? Wah, makasih, makasih. Iya. Asal mau ambil dulu orang, mau ndak jalo. Ya, mau di guang loro rak ya cukup. Ada iso. Ben Petro mutar mbok men. Petro mau perang nanti megah-megah pun tak boleh kewitan kok.
gue ora tatu kok. Angger mung banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae, uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, Men. Nika sapa nika kok limbok kok matane abinge ra jamak-jamak. Beleken no mripun. Abdi Ndorowati. Wah, cocok kae. Wedan. Wah. Matok aku. Matuk-matuk wong edan, metu njaba bakon. Nun niki ngesa. Nun, metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba. Ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ngajake aja kaya bocah. Balan. Katon sundrut pasur yang ing Siadi bakal darbi atur apa? Gusti Prabu, piye? Mulai dun parengaken rilalono kula badhe ambiyantu dhateng Petruk menapa dene Bagong mesahaken menawi ngantos sak mangke dipun amuk dening Gusti Prabu Mandura. Setyaki wonten timbalan. Iki dudu perkara ning Siadi. Nggih. Kowe ora perlu mbantu marang siji lan sijine. Menapa iki boten badhe katiwan dan pun kawan Petruk kalian Bagong. Ngerti aku tinimbangane kowe. Ngriki. Wis tak percaya. Petruk Bagong ora bakal cilaka, cilik loro gedhe tekaning pati. Lho iki ngestaken dawuh. Malasia diwaing keng tansah ngulatake marang saking para kawula. Saki wonten ing negara Ndorowati aja nganti ana ing kasempyok ing aradan. Tegese wong kang ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kanan aja nganti kesempyok ing peperangan. Lho iki wis taken dawuh. Kakang Patindawa wonten timbalan diuji. Semono uga aja nganti lirwa nggonmu ngulatake sagung para kawula dasi. Lho iki wis taken dawuh. Kaya wis paripurna. Jeneng ingsun aso pinanggya kelawan majan ingsun ya kuwi ndang lara temon. Nok-nok. Budhana kang padha sembah ingsun kundur kedaton kawula nok-nok wis taken dawuh parmadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Patidawa. Ah, lho iki Diwaji. Para madal pasiran tambah pengestu. Kakang Patidawa iya. Thank you.
dhateng bapak ing Sukalimun semadong dawuh kados pun jangkep paduka. Sapa dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dhateng atmajanipun angkat nata ing Ndarawati nggih menika pun ingkang lara temen. Nuwun sewu ing ngabdi kepatihan semadong dawuh. Oh. Bapak Prabu kados pundi pawartosipun ing rayi Banjar Jungut puntur sasana semadong dawuh lho. Bapak Prabu kados pundi pawartosipun nadyan kula pun karto marma semadong dawuh. Boten lho. Mboten dawuh. Niki wau janjane kudune kula wis kasembadan mboyo ngendang ora temen. Atmajane Nyai Prabu Kresna. Lho. Napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih sampun. Kula sampun matur kalih Nyai Kresna. Lan Nyai Prabu Ndarawati sampun mblak-blakaken anggenipun gadah putra angkat nawipun endang loro temon. Oh syukur-syukur menawi ngaten. Gegayanipun Lesmana Mandra Kumara putu kula badhe kasembadan. Lajeng samangke kados pundi kabaripun? Teka paduka malah ngawis sanggening para sata kura wingi nderekaken jengkar paduka wonten negari Ndarawati nggih. Bodhono. Wonten dawuh. Dereng ngantos Sayi Prabu Kresna maringaken atmajanipun endang loro temun babak anglayoni jujul hanusuli. Sowanipun para kawan Petruk kaliyan Bagong. Petruk matur ngersanipun Sayi Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Loh. Semar niku uripe rekoso kok dadak. Golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa? Nyatanipun mekaten. Petruk ingkang matur lare menika dipun paringi nami Bambang Senek. Lan Petruk sawang wonten garing Ndarawati nglamar dhateng ing ndang loro temon. Badhiripun dhawuhaken lare Bambang Senek. Wah, dedreg rame madaning pasewakan. Ngantos Bagong matur kersanipun Nyai Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula menika Semana Mandra Kumara. Sateman kula boten kiyat angampah dhateng mubal babaring karepsa. Kula padu kalih Bagong. Bagonge panjenengan wong kurang ajar tenan kok. Mboten amung panjenengan lho gareng dipun padoni kalian Bagong niki sinten-sinten diwaneni karo Bagong. Bagong niku ya bener pancen wong ndugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh sak ora sak kepenake dhewe. Lah kok dadi Bagong mboten mawas kalian panjenengan? Panjenengan menika tiyang agung lho, gareng panjenengan menika tiyang agung. Sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika amun dipun padoni karo Bagong menika pripun? Ngantos kawiyos Pak aturipun ingkang putra pun Baladewa Bagong kula tantang kula nganake sayembara perang sapa sing cilik gedene iso unggul kadidaning Baladewa menang boyong endang loro temon terus Bagong Bagong wantun mlajar medal Jawi. Wah pancen iblis tenan kok menungso rata tenan-tenan niki nek Bagong mboten dikapokke ngombro-ombro kewanenane Bagong kejawi wantun kalian panjenengan mangke ngobrol-ngobrol wantun kalian kula wantun kalian dipatih harus sengguni wah harus buat nonton sing elek ke mula kudu dielek ke kemana nih Bagong niko nge mula kula dirumpuk ke dursosono sak kadang kadiane ken budal gulai Bagong Bagong di bondo tangannya dikerincong sikile yang perlu Petruk ugi dipun bondo tangannya dikerincong sikile denun dawe anak Prabu Baladewa kowe kan gulai Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngerincung sikile. Wani ora, Dul? Kok meng hehe iki piye? Lah nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek nek Bagong. Nek wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati kadang nata ngestina. Kok meng gelut karo Bagong nek ora ya isin to. Mbok matur ae kok Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane macak ndidik kok mung mungsuh kere. Wegah kula. Dir, Nun. Iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Iki mengke menang napa mboten niku dereng iso dicandhaki. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah. Ning perang ini mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Allah kula. Nika niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemlungke jogangan duruki lho napa mboten rekoso. Dursasana wonten dawuh. Mangkat ta ya, Nger. Aja nganti dadi dukane anak Prabu Baladewa mangkat ta. Kartamarma
Aswatama Durgembar Sasena Durmagati kabeh padha dibudharake citraksa citraksi cincin lipit kabeh dibudharake aja aja nanging cicil bakal siji iya ngetahkan tau Bagong dicekel Dursono wonten dawuh orang mangkat tuh kalau dosa mau ketemu mana kalau belum tiba boten mangkat lo iya iya yo geliak geliak yo nardo kewirangan do menyang yo Harto Marmo sing adat saben nomor siji mangkat to nun sewu kok Prabu parang kula didal dinten menika mangkat to karo kadamu kabeh dijak kabeh ora iso nyekel Bagong ora dadi kadange belum tiba iya kejadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu ngono kowe maune ora matur werna-werna karo Sinuhun Prabu Ndarawati Sinuhun Prawuluk Daladewa ya ora bakal duka aku wis weling karo kowe to lho kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling karepson wong nesu iki ora apik nek kowe muni-muni ning ngarepe Sinuhun Prabu Kresna kowe janjane tok goleki apa men do ngerti nek wah Bagong wani wah Bagong kendel ngono to terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa 11 papan, Begawan Durna, Patih Sengkuni. Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Monggo tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa lan Kurawa saiki wis budhal. Goleki kowe karo aku. Ha neng kene iki mung kari dipestekke nek menang awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Tur truk muni pisan iku leru ora truk kowe tak takoni kowe kok kowe urip iki wedi mati kok ha kowe tak takoni saiki wangsulana kowe urip iki wedi mati nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe percuma kowe tau diwejang bapak ta truk ha wong urip ki dagang tuna andom bathi. Bathine nek bathi bathine sapa sing didom nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memes wae. Gusti kula nyuwun urip ngono ta? Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. So nek wis ditimongsone kowe tak mundhut bali, kowe tak jak tak mundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Ora. Ora sembodo nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarakke ro bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nang kene ketemu Kurawa ya krembak-krembik. Percuma. Sik-sik. Kowe kok ngesaki rokok iki dites apa kuwi? Ngopo aku sangus ngomong mau? Ngaku ayo. Ngaku gak. Kuwi rokok larang sing tok sak. Ketara ijo kuwi nah 234 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku iso ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tantel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku kira tau colong jupo. Ha kok dirokoke nak. Wong ki gawe piye? Lah kowe juga juga dicengel wong iki.
aku diparingi Ndoro Kresna. Kaya piro? 50. 50 apa 100? 100. 100 orang 100. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho, sing jaluk sapa? Hah? Ora wedi Kurawa ta? Kono bali kono, kula tak tandangane. Aku sak dhek 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok memperkara sak dhek 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendel ngene iki. Sing penting desamu. Ora mulai ana tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Ha iki perkara kowe iku dhek aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggre kowe mlebu angkringan. Aku ya mlebu. Ning aku sih sing mlebu. Oh iya. Kowe ning jaba sih. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing momo nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan ngombe sak lambunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir lho. Kowe nang kono apa lunga? Agen lunga. Aten aku kepuki bakule, kuwi wis dadi sistem. Wis saiki nganggo sistem terus to, Gong ora. Rawe-rawe rantas malang-malang dipotong, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi ndang lara temon? Ra iso nggawa, Pak, ra iso mboyong, mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak kuwi ora tau nesu, bapak kuwi ming mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha kan? Kowe ngerti to watake bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa iki ora tau mes bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak kuwi ya ditotohi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku. Heeh. Loh, lha aku duwe ora? Ya duwe. Pokok dasmu ora. Ngerti aku kuwi duwe sok poso barang kok. Tumrape wong duwe agama. Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Kuwi sok langsung ditampa ning swarga. Nggih. Ana nomor loro mati madya, kuwi matine disangkani sekaloro. Kuwi swarga apa neraka ditindingi ana becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor telu, mati nesta, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mesake? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama ding. Keru. Mak teratap aku. Oh, aku ya mak teratap ya. Ngomong ngawur ya. Wis kene, tandangi wong loro ya. Ah, wis apa sing ketok? Arep goyang ning dalan loro teman pokoke dikukui to. Ya. Ben tak niati. Ngomah ya ming doyak-oyak mindring. Ah iya, aku sing sok mangsuli ya. Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten cerat kowe ya cicil. Ayo ora ndedit kaya Gong, esuk 2000 awan 2000 sore 2000 ora perih uripmu terus. Heeh. Ayo ditataki. Iya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ku padhake gali pasar e. Nek mengkon perange mu siap. Iya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kok bedak menungso ngolek butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungsa. Piye to kok ngomonganmu kuwi? Aku gagah sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Ha, engko ora tekan kene dhewe ya. Thank you.
pancen nyoto ngendikane anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to? Nggih, Rek Yanapati. Kula Petruk niki adik kula Bagong. Apa bener ngendikane anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres? Namine Bambang Senet. Dinten samangke pengin dhaup kene ndang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa mleh? Jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Ha niki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak dalani kula mbati Bagong. Ngopo? Lho. Ora basa. Ora basa ngopo basa? Basa ya antilan ora ya jotosan. Ya basa sing. Wis ora peduli, ora sangelekke aku. Iya ya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, ana apa? Maju kene kok maju. Maju ya wani apa jake ora. Ngarep apa? Teh. Lho. Kok meng mak teh. Arep ngopo kowe? Pancen tak wangsuli. Ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa iki ora kok perkara aku dunak-unake Prabu Baladewa wae warisa ora. Nang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Meng anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kowe. Bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Nggo sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe meng gatone cerewetmu meng gatone. Wah urusane ora sah. Wedi lho. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jigo ki kirek-kirek tak bleh kok. Apa? Ha tak kirim kowe kowe. Wah asem iki ora. Tak mangan anakku bareng iki, Gong. Ora apa-apa dosa disangga bareng. Sangga bareng dikonmu nocot ora. Hmm? Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene ana apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa kon nyekel kowe karo Petruk. Lho tenan ta, Truk? Heeh. Ki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal wong nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kipuling lelakon pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Gong, kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kowe ketuwa di plester. Ku nek nyapa dadak dipecah ndase kok piye? Kowe wong kowe iki wong kuwi ketune patih ku kurang ajar ora men. Mang, ngati-ati lho, Mang, ngati-ati. Bagong sanjake wani karo Kurawa. Lah, ra tentu andake Karta Marma. Ayo oke, oke, pajake. Ayo, Truk, ngati-ati lho, Truk, ngati-ati. Iki sarep gelek lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no yang burine, aku yang burine. Ya sing burine. Kang. Minggat. Ais krasa aku. Nek arep daftar kok pae kok. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbak. Nek pun dijagal, taleni terus aja mangenapak-napak iku lho manut. Wani arep Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Kowe terus ora minggat suara aku tak kendara critani Karta Marma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk karo bolong karo Karta Marma. Para
piye jajarane cek tadi bawang pitiloke kok goblak-ablik kula capek tak dhewe gugu karepe dhewe sawange sapa cek wajo cek pabayakan lajeng hayo dusa gati pengiran pati negara kesiya kadang soto negara kesiya rasa sok sumbar rasa sok pamer tiwas sampean bengok-bengok pengiran pati Gustina antil pisan mudar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal napa kok ning dituku? Jajal jajal ping netek tok. Ayo jajal piye? Kaya aku sing cekake ning pati. Manut. Petruk ya ikhlas tekaning pati. Sampean yo kudu ikhlas tekaning pati. Jebrong jajalmu barakat. Hayo. Iya. Tiga tubakku pocrot bocah tibano so nganti babak kulite Petruk megru karo wis rai taun wah pape bocah bocah edan Jeket. Ya apa ya? Saka pacik jreng aku kowe. Ora apa-apa edan. Cokot ke tikus wirak ora wedi. Ayo cokot. Ora apa edan. Kocok kocok, kocok roh ni nak didemek marai racun. Orang peduli kau keracun saja. Hus, hus, orang wedi lo kocokku. Wedia, wedia. Usahkan ini siapa? Wedia. Piting kok bersekin yang lemah mana wet kambil berbang sing tak inceng jane cengelmu lho ning kena derma gati ya kuwi bae polak-wani ing jaman ageng sing kok kuwi hooh wah jan akeh banget iku Kurawa Glong ngamati gembrobyos iki urung sepira wae ana sak perangan sing urung maju terus ayo Neng tetep kudu aja wedi. Aja wae ning Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli, asli. Tenan lho iki. Tenan iki tak omong tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, saling sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske katiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Hei, kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya.
Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsu Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya. Iya. Ya ngentake sedegan. Gong. Mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndodit kok ya cethile ra jaman salah. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya truk degan iki elek ning moto. Oh. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning moto? Njajal keprone matamu. Setan nang. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Surawata. Loman kalah iki pangestunipun kawon mungsu Petra kok nganti kalah ngene aku isin Petra ki ming pono kawan Petra ki ming batur kok kalah nyatanipun kawon badhipun isin-isin monggo wis netokke daya kekuatan nyatane yo kalah kok isih diunekke isin kalah yo kalah mundur penak kono ming karyakon aduh mati aku lek Tirtanata iki pawon kowe iki ning Ngastina dadi Kurawa ning nek ning negaramu kowe iki ratu Narindra Tratah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata ratu kok kalah karo batur nek aku isin kajenge kok ben nyatane yo kalah kok tetek duneke werna-werna kalah yo kalah kajigul kajigul piye dur lemuk kulau maju semangat luar biasa man kulau ngerti nak mungcuwe Petro kalau Bagong lalu kulau maju tenanan mergo kulau bengini ki ajeng menang kali Petro kalau Bagong bol meleset. Oh Petro itu tak kulau getak gak mundur babar belas Petro mati tenang aku ini ku kedepe ora kulau tonyo dadane jik nonton pamle kulau supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal ini mboten sesek wae ora. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula kan. Weh, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking ya arep ngopo? Kala jengking nek gelem ngentuk. Wah! Lalane gak umum. Nang iki kula entuke kala jengking gak apa-apa. Petro mbel udel lho ngopo. Ha iya. Udel kula entuke kodhok kelok. Kula beto kula templeke ulite Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane bersih sampeyan, Mas. Loh. Kula ke nyokot Petruk gak popo. Terus kalah. Petruk nganteng kula jeblit. Kula jajasi kula dibleseke tek lepah niku kula dibantra ora kapake iki. Wis pasrah mawon Bagong. Bedek uwe jual bab tu jeloki sih aku robles. Kalah, kalah kan? Kue ki kadang noto, ngerti tak? Dulurmu siapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana ki ratu ratu ngendi? Ngastina. Lah aku ki padha karo kadang ratu Ngastina kok kalah rupane kawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Lah. Isin do melem ilang. Lha niku nek isin mesti melem. Anyen kandhan-kandhan ane nyaya tenan. Kurawa sapa sing guru maju? Watak watak. Watu titikan. Citraksi. Keman. Maju po. Memomong. Memomong suwe apa man? Mung suwe Petruk karo Bagong. Pun selo. Wis. Kula sisi sing ajeng maju metoke Petro. Rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petro. Petro iki wong loro-loro
sedem telu saurupan. Nini ku wong ora duweni ku meng wong wong kere. Heeh. La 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 la. Lha kok wani karo kuku karo wani ku wis jejeg-jejelen nyanyak-nyanyak-nyanyak anu. Nyawang gegegelaring jagat ee seming rembulan. Heeh. Apa-apa padha karo niku kepengin angok-angok sapitan. Neraka, neraka jahanam. Mangkat aja kok kan omong ndak aku melu asma. Aku ngomongke kowe omong ki melu sesek. Sosota Kurawa iki Raden Asu anu Arya Citraksi tinjungake rat nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lha kok dadi kowe ngomong-ngomong brabrek Kurawa, anggepmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik, lenggah sik. Lenggah sik. Kursine ndi? Ora sanggo kursi jumeneng sik. Kulo tak omong. Omong. Kleru nggon, omong tutuk gundulmu pecah dadi papat. Sampe mriki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Heeh. Sampe sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Lho, sebabe? Niki nek nganti piyai sing nonton iso akeh. Iso akeh pancen. Niki nek kowe nglabrak kula, niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Dualange petuk. Dualange goblok. Petruk kalah roh Citraksi ini bubar kabeh sepi terus orang ada orang delok luwe-luwe yang di rumah kagel orang diundang wayangan meneh sampean yang kotak ngansok ini aku menang sampean ini menang kulo jelas ini udah surak-surak udah keplok-keplok sampean diajar kok sesok diundang meneh mergo gayeng wawawa ngono ya? Dadi nenek-nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh do bali kabeh ingone ra ono sing mangan sing di omah tuna ya turah akeh ora ono sing mangan ming bosok mergo Citraksi menang nek Citraksi kalah piyai semene iki do seneng dualange dialem-alem sing di omah ya puas sesuk taun ngarep nek ewoh nanggap meneh betul. Nenek-nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petruk wis penake ning ngono ya nek perlu semuri tutuki ndase. Ya. Bebeben sesuk wayangan meneh. Ha. Aku njajal jalur pamit. Sing ati-ati. Kaya ora weruh leting telebu. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun kok mulih. Pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Mang. Hmm. Ku kula kandhani nggih. Heeh. Nini iki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Pak Petro kula tantang. Heeh. Truk. Kok kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora sah ngono to. Sing serius to. Petro kok kula tantang wonten niku mung ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara Citraksi. Sampean seneng bayangan mboten? Kaget aku. Kulo kaget, Mang. Lho kok ngono kata-katane Petruk. Aku isih seneng bayangan. Lah, nek isih seneng bayangan sampean saiki bali.
Lho kok ngono Petro? Lha iya mergo nek sasampean menang kali Petro niku penonton semanten iki akeh sing sekon pundi-pundi papan niku bubar kabeh mulih kabeh. Karo do bengok dalange Petro. Dalange bengok. Citra sing kok menang karo Petro. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati. Lho. Kenal. Kok kenal? Lho kula wayange dheke. Oh. Oh, ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dinggo? Iya ya. Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nananasi, nalar. Ya. Dadi nek menang kowe yakin aku dong anggap nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana citase kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon. Ya ora ana. Ora ana. Mula tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh alung kula ngalah ning tetep wayangan lancar seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Iya. Begitu? Iya. Paham? Paham. Kulo tak ngaso. Ya. Kulo niku apa anane, Mas? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Mbembangane ra wayangan. Ha iya. Nek tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Wow. Ngaten? Semen ora milih liyan. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti pro. Wes. Niki berarti Kukurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Mang. Lho, lah ngopo? Engko ndak kan ditanggap meneh. Peperange cukup sementen mawon. Nek nganti disengini Sinuwun Prabu Mandura, kukula tak matur Sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petruk, Koko Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun nonton lawan. Hah. Kok sesek lho dadan. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citra suara ndi? Arep maju perang kerasa. Mlebu kotak. Iya. Wilah dicegati tenan. Angger maju dicegati dur. Lur. Menggari kowe sing rung maju lho. Maju nggih. Sak madya mau lho, Mas. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngestina le. Cencang jengkut kroncal. Ngaturaken ketiwasan nggih. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sarsaran mbok bentus nggudel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian Bagongipun ngamuk punggung Suratanta Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng paduk anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanus maning jajalan. Petruk saya kiyani Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyes karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat greten kula cepet bubar. Jaluk tanggung jawabmu. Aku
ngutengi sapa e? Lah totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti ndak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sing kiper? Hus. Prabu Baladewa maju terus sing kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Eh. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teko, kowe tau omong karo aku ta? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok? Kowe mau omong karo aku. Omong apa? Kowe mau omong janji karo aku ta? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ra ngono. Kowe iki ra kakek idit kok gelut ta? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manus maning cecer sertaning baune blek lanat Pedro. Agung ora minggat cuman karo turatan krekel nenggolo jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Nang ngono lho apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek. Aku ya tak mundur. Hei, kowe iki reng kono. Kowe kakangku wae, Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lho apa aku arep nandingi, aku ana muni mundur. Ya oke, ra apa-apa, mundur yuk bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Tru. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala niku wis muni to. Nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki wis dipethok karo widodari. Wah, wow. Dupak sisan ora. Aku tak ngaso. Nek njuk dite. Mah. Ana omong kok sik bayar aku. Ngapa wis tak ajar kowe. Ora. Wis kowe seneng ora biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngombahke apa-apa. Gafurmu ra. Ngombahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Monggo kono nggawa nang golo e. Aku maju bakok iki iblis lanat nyus. Kelekek modar tampani widodari alah cangkemmu mau ki omong aku kok tok nggo senjata nek aku mulih bapak getun eh ya terus itu dompet oh iya kena bojoku ya iya meling wae nek aku ora mulih telung dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa. Wis rasa cerewet kowe iki seneng asine nek aku mati. Ya ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing mbarep kae jandane anakmu ta. Ora ya. Iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahir 5 sasi sik kumana 6 sasi. Diapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngaki-ngaki terus kowe gayane dandani apa? Tak jingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Iku ana. Pen. Gaglaken. Bodoh. Ana ya. Ya. Arep titip anak ku yo anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham ae. Heeh. Padake ora ngerti. Heeh. Ha. Iso lulus dilengkap lulus SMA. Heeh. Daftar nang perguruan sing aja Patio Tinggi. Lho. Iya ta iki?
ana niki ya perguruan tinggi. Ah ora iso ngono tiba ndak lara to. Oh. Daftarno nang perguruan sing rapate tinggi. Ya. Sing sedang-sedang saja. Hmm. Ya? Heeh. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter piro? Terserah kowe. Oh iya. Wis, sik, sik. Karep satu kutu, Gong. Heeh. Kok tak doneh ya. Wis cah nekat tenane. Walah, mar semar. Walah, men semen. Tak ada wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tak ada wangi angok-angok lah wangi kematian. Mungsuh bala dewa iki mergo aku tok kongkon, mar. Kowe mene ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mesine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Mulur ya. Kok nganggo gelang barang iki? Cok. Hmm. Pala iki merke. Wah, kepro watu ndasmu. Sik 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 sik. Sinuwun mandura to. Sinuwun mandura mbok didelokke omongane. Kusik, Gong. Iki kowe opo piye? Aku ya ora paham. Ora paham iki. Aku iki men donga ta to. Heeh. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije. Uije uije ora. Jagat Dewa Batara. Ya jagat Pramudita. Pedro. Itu. Ayo tantra. Ya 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 ya. I wonten dawuh sinuwun. Iya ya. Petra aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Bel kita kok beli kita. Ngawur. Amun suram nonton cek tru. Hmm. Goleke pusaka kok. Eh, goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo nang golek. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nang golek. Iya. Iya. Pusaka kok apem. Iki watu ya, Gong. Pusaka ora apem. Nah. Woi tak ngono Baladewa nggawa gladhi pramuka. Wagu ya, wagu. Ra ono terus terserah kok. Pedro, Pedro kandung malu. Wonten dawuh sinu. Tak goleke ramban weduse disiapke. Itu sengoe. Ora ono e, Gong. Watone lho. Bambu runcing. Iya, iya. Bambu runcing. Apa yo ono ari cilik banget lho. Ora goleki gareng ana rekoso. Yo, yes, anak niki, belum yo iki, rak belum yo iki. Nah, lumayan nih. Ya, maju kok. Wes dadi kaya ngono wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki, apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasa. Aku ora lek entuk omongan, rasa. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sih main kita kaya nek Baladewa.
Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Halo, paling jangan senang bal. Iblis anak. Iblis tenggonan menungso. Wale. Wale. Menungso tenggonan iblis. Iki watake menungso. Ora iblis tenggonan menungso. Wale. Wale. Nulun nang mburi ora. Panas maning jajal sontare mbone iblis anak. Jagat timo batur jagat jembar ora jamak. Petro minggir abaca ndasmu. Oke oke. Sapa-sapa dukan ayo. Bayang dewa mungsumu iki Prabu bole metu. Jaya di meja. Wah setan, setan. Lagi suaranya kira bakong lagi. Eh, aja ngawur, gawar ngawur. Iki Prabu Bale Metu. So. Weh, cangkemu ayo, jojo nenggolo mudar kowe. Siapa aku? Bola Dewa kowe. Aku Bola Dewa. Kowe siapa? Notoman dulu. Sing Bola Dewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werowati. Wah setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep nerima Werowati tak kecup pipine. Wah setan ora setan asli takon apa lho. Kowe bagong. Wujud Bala Dewa alu goro kerakon kretek tengah kumpan woi anjalah Pedro Pedro wah sio-sio tenang tadi sini tadi Bala Dewa delete kok Pintro kantong bolo. Pripun to, Rok? Bolo dewa sing kae nggawa alu, Pak. Aku golek nolesung. Golek ke lesung. Golek ke gaman, Rok, aja sembrono. Kowe mangkat. Oh, nggih, wis tak kandha. Wah, jan ku tandange dapi-dapi cewek. Mengkari ndelok ya. Kene sing gembro blas e kurang-kurang bejane totoh nyawa e wadake. Lho. Kuwi jebul cagak gendera ngendi kuwi? Iku sing cagak gendera iki. Iki lho, no, kowe sing, ha, ono. Wis ta? Ganggu ngombe es. Nang bae urung e? Urung. Ono nang sing bae aku ngene to? Iya. Weh, wong kok nglelengi ra jama-jama. Omong ro bakule ngono ra entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 e. Wah. 500 iki kok apa-apa harus dituku lho. Pinggo sik tak anggo nukoke sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Truk. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Kok iso, Gong? Ha ketindian semengi. Peredaran darah ora lancar. Abuh. Diapune. Eh, ndang ngono. Ayo, Bala Dewa. Iki apa iki? Iki toya. Oh, cuang yo. Kandur cara manjarin ora. Remo dene aku.
Wah setan ini Bagong ngising-ising aku tenan iki. Iki nek ditonton kok ora bola dewa mulai kaya loedan. Ah wacu. Ora ho ho ho. Wacu yo wacu. Wah motor ya wacu. Kulo ngertos, kulo ngertos. Setyaki diculke. Oh, Prabu Sarek. Yo, yo. Kendel. Yo. Ora gelem kendel mung duwe Setyaki. Iya, yo. Kuwi lha Dimas Setyaki. Nggih. Kadang engkon kakang Kresna. Kulo wonten maring adawuh. Piye, ndang ora temen. Lakon tak jawab karo Rusmana Mandrakumara. Aku ku sing ngandel aja percaya karo kowe. Kae panjalmane Betari Durga. Bus. Lambemu. Lambemu dhewe. Bapa Prabu sampun kados ngaten. Kula katri kendel Bapa Prabu. Iya, senjakipun kakang nyuwun pangapura. Iya, boten kados menapa. Sing gedhe pangapura kito, senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja kito. Basane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Apa Prabu Baladewa? Piye? Salah setunggal, salah setunggal. Iya wae aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kayak awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karmu, kan percaya aku apa karmu mrimu? Aku gah kaya ngene iki. Apa Prabu? Piye? Badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kan Endang Rotemon. Ho, terus Endang Rotemon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun napa mboten? Aturipun anak kula Endang Rotemon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun Endang Rotemon ngaten temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. Lho, njaluk pepanggil? Inggih. Apa Kresna? Apa Kresna? Kaka Prabu Mandura ingkang menika kendel riyin. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenge temanten kakung kedah dipun jogeti wanara seta. Winggingipun inggih menika tontonan kasuwargan. Kayu klepu dewa daru gedhang mes debuk swasa pusindhe parijata kencana. Gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negari. Pangombyoning dewa bagus menika mawon. Mandiran aku kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti wanara seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayu klepu dewa daru gedhang mes debuk swasa pusindhe parijata kencana. Pangombyong dewa bagus gamelan Lokananta dinabuh ratu sewu negara kasinggihan mekaten Kakang Prabu ing Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna langkung kalangkung tresnanira marang jabanon cinawi kong wah yo. Yen adan sak tenane abot nanging tetep pun kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggan madhep kanjeng Kakang Prabu ya. Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-antos Kakang Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Dirudara supaya ngupaya srasan pinanganten kakung. Inggih, istaken dawuh. Wis, aku njaluk pamit sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka kanjeng Kakang Prabu Mandura. Thank you.
boleh Dewa Narpati duwe Nareswara Kresna kalanggung tresnani romarang tiap panon sinawi pangung ira wang-wang Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikamu apa? Kaki Prabu, lho kok kaki? Yayi, Yayi Prabu Sir Sri. Sir Bathara Kresna. Oh, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kan paduka Kanjeng Kakang Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawara Ndawarawati? Temanten kakung nggak ada ibu panggil, temanten kakung nggak ada ibu rubo. Rubo mana? Rubo ya, wae. Papenginan mengono, jadi apa yang dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingin bisa toto jalmo. Wae lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani wanara seta. Ngarep ke temanten kangkung dibeksani wanara seta kethak putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pusti ndi parijanta kencana. Gamelan Lokananta ditabuh ratu sewu negara pangombyonge dewa bagus. Wis ngono wae. Truk. Loh, kok ora bola dewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Lha niku ya ora ngerti. Ayo Salim, Salim piye? Lek dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar Mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet prepet. Terus nek ngerti dadi kaya ngaten iki lek Salim piye? Tro. Gong, hei, goleki bakule es kon bayar sik. Ini orang bayar aku ora entuk rene. Edan iki kono 100 ndek susu ora. Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku lek saling piye, Tru? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah dadak kuwatir tak ujo muga-muga bali kaya wingi-wingi Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi nganten bali yo, Bagong. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane. Lho iki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing dak aturake marang Kakang Prabu Mandura dereng. Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke. Manten lanang kudu nite gajah ing wisata tata jalma. Ngarepe kudu dibeksani wanara seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kaswargan kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pusti ndi parijanta kencana gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara wis kuwi wae ukawa pangiringe dewa bagus. Waduh, ana apa bapak iso mujudi kabeh sing diindikake Sinuwun Kresna? Petro, nun bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi kene bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Ya pun wonten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ngajeni aja kaya bocah cilik nggih matur suwun. Gong, kon bayar sih. Heeh, cerewet kene apa ta?
ana sing ngekek iki lho. Mun nek krungu mesora dikeki kok Petruk mboten. Bangeten kok kowe iki. Sing diurus. Nangkeme. Malah krungu iki lho. Isine kok 500 go rebutan. 500 yo kae kok. Ha iya. Ha iya. Wis semono ora. Kok go rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakang Mengko ora tak wani meneh. Enggak, nggih. Oh, Petruk wis. Pun nyuwun pamit kula tak golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik matur karo bapakmu ya ana kan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Tidak iba kok, buatan nyontam panon aku dewi PN dewi, tinggal jajan dewi. Mulai. Aku, hus, uwes kok, kowe urung moh ya wes. Mulai kok panang guys, nyuwun sing hati-hati, nyuwun pamit. Yo, lo tak matur bapak. Iyo bagus. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru gedang mas di bokso so bocil deh pari jono kencono burine gamelan lo konoto ditabu para wiyogo ratu sewu negoro iya nyuwun pamit iya mungkin gak kulo lali lah iya nyuwun pamit iya kayu klepu Dewa Daru gedang mas di bokso so bocil deh pari jono pengerite Dewa Bagus kali gamelan lo konoto kali anu gak ratu sewu negoro oh Cenapu? Iya. Jenenge piro? Sakarepmu. Pun nggih, iya. Bareng, iya ya. Kayu klepu desa Ndaru becang magoso kuwi jenenge. Engko rak rene meneh kae. Wong arep njaluk dhuwit kok bola, Pak. Waduh, lim perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan po? Heeh, padake cah tipis. Ana isine ora? Werna-werna sertifikat. BPKB tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet mbok menapa butuh sawah ya ayah ilang kabeh sak duite piro manut dengkulmu melocot ya ora sampun nggih Den ya sing ati-ati bang nggih ya tonten itu ya yeah.